Mangku puril bareng. Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Heeh. Apa aku ra mung ngroku ya? Aku yo sahur manuk kok. Manuke sapa? Ramu. Hei, aku ra di manuk. Alah, kok alah. Ayo manuke ditum loro. Manuke cilik dum loro mung sepiro ya. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wes. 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 Armone wes kok dadi wes. Lah ya grogi roh semono gedene kok. Enggak cuma satu kali. Ayo. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gor klambine kok sing kembang-kembang ya, Sa? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ah, weruh oyote piye? Alah rasa. Hah? Alhamdulillah bengi kiso kumpul bareng Pak Mujo ngayai gati iso nyambut gawe meneh wah setelah sekian lama prei mereka ora ono wong nanggap ya ono maksudnya sing tak maksud wano wong nanggap ki awal tahun ngene iki lho mbokmu iki bulan ketiga Pak Mujo awake dhewe sowan ono ing kene. Ya iki ana ing tlatah Dukuh Ketos Asri ya ana ing kene ya heeh ana tulisane ya heeh nang endi ya mau wis sembuh golek ana dhewe lah iya ya bengi iki awake dhewe suman mrene pakmu ya sadringipun kula paring asma Jita sowan wonten ing tlatah wonten ing laladan Dukuh Ketos Asri Juwiran juwiring juwiran Kladen ya. Heeh, jale kuwi sing dhisik sing endi? Juwiran apa juwiring aku lali. Mau aku maca desa Juwiran ya. Terus kecamatan Juwiring, Kabupaten Kladen. Lah ya ngono. Heeh. Ana ing laladan Dukuh Ketos Asri kene. Iya Pakmu, ya. Terus bengi iki awake dhewe ya nganti kanca-kanca wira pradongga lan waranggana ya bengiki wah jan kanthi kahanan sing jan nyenengke tenan Pakmu ha iya iki mah aku wis dipasrahi wis borong Mas monggo para panitia ajeng dipun damel pripun mawon pun kula nderek ya bareng tak tengeti iki panitiane wong-wong wedok mbak-mbak kae ha iya aku ya gercep ngomong ora ngopo-ngopo mergo aku ra wani iya iki arep bengi iki aku ora dikawal ning ke wah aku tetep ra wani iya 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 bot-bote ya dicekel janjine dicekel omongane wah ya bengi iki kanthi adicara apa Pakmu adicara ya iki bersih dusun Dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten ya haa karo sekalian kepiakan dulu Dukuh diresmikan menjadi Dukuh Ketos Asri merak ngono ya tadi awal iki ming apa jenenge ming kene iki ming dusun Dukuh bareng ngono saiki dikepyake diresmekke dadi asma ya kuwi jenenge Dukuh Ketos Asri ora ngono
Ya ngono pancen bener ngono ya. Bengi iki pancen ya acarane ya luar biasa tenan. Wah lah iya sampeyan wis ngerti bintang tamune. Iki penjarane Mbak Yu, Mbak Yuku sing wah jan pancen kalimpat anggone. Wah wis samu barang. Ya. Ana Mbak Elisa Orkarus Alaso karo Mbak Yuku seko Laladan Sentolo Kulon Progo. Ha iya. Wajan yo nyenengke tenan. Iya. Panggunge luas Pakmu. Iya. Ora mung ngono tok. Bengi iki wayangan sesuk bengi uga wayangan. Beb. Sing asto nang kene. Ya ki panjenengane nggih menika Rama kula nggih menika Rama Ki Sri Susila Tengkleng. Ora ngono. Nek sesuk bengi awake dhewe ngayai gati ana ing tlatah Watu Gajah Gedang Sari ora ngono. Ya kewajibane dhewe-dhewe kok ya Pakmu. Ha ya. Mbah jan wis ora. Aku wis suwe iki lho ora ketemu karo Mbak Elisa iki wis wah. Kangen ngono ora lir ngono. Panjenengane iki rak psikolog, psikiater. Eh ngono ya. Dadi aku iki perlu doktrinan-doktrinan ilmu positif. Eh rak ngono. Iya. Heeh. Coba saka kuwi mbokmu kepiye aku arep matur ayo awake dhewe kirim salam luwih dhisik ya lan kirim donga muga-muga sing lagi kurang sehat sing lagi nandang sesakit dina iki ya ki kanca-kanca waranggana sapa kuwi Mbak Mega karo Mbak Niken weh lah ya kene ya wis dhewe-dhewe lara niki dhewe-dhewe jane iki nek Mega iki ora mung apa jenenge ora kok lara sing anu ki ora ming mergo ora sok madang aku iki ngono tur saking sak sabaring wong dadi darah ki rendah saya rendah ngono mulo aku ya kadang-kadang sok-sok gawe perkara ya men dhuwurke darah kuwi ngono-ngono tak jak nyate sate ki dhuwurke tensi jenenge ya anemia ya terus penjelasannya Mbak Niken aku krungu ya bubar dioperasi ya wingi kae Pak Muwah jan aku sowan mrono ngendaki mrono iki aku lagi tekan lawangan kae iki Mbak Niken wis ngengake lawang kae karo batin rene ra nggawa apa-apa apa kowe iso maca ya mbok menawa ngono batine rene pengarep kok rene ra nggawake apa-apa. Ya mung nggawake donga ya muga-muga enggal pinaringan sehat Bagas Waras ya. Mbak Mega ya enggal apa tensine munggah, habene rendah ya. Men ya enggal-enggal gek sehat gek seger waras kaya wingi uni meneh ya Pakmu. Ya amin. Terus iki ya arep matur ya. Aku ya nderek Mayu Bagyo sartane nderek ndedonga penjane keluarga Mbah Walgito, keluarga Bapak Walgito sing ana Prambanan Sleman kono. Iya. Dina iki lagi nindakake umroh sekeluarga. Weh ngono. Alhamdulillah melu seneng nek ana sederek sing nindakake umroh sowan ana ing tanah suci iki ya. Wah, jan bombong atiku Pakmu. Iya. Muga-muga ya tansah pinaringan sehat, lancar ora ora ana alangan apa-apa anggone saka tanah suci, anggone mangkat tekan mulih ora ana alangan apa-apa. Ya amin. Tur muga-muga aku ya nderek ndedonga ya aku pribadi terus kanca-kanca wiyagaan soralas iki besok bisa sowan ana ing tanah suci kono. Amin. Kejawi saking menika, kejawi kula lan merencang-rencang rombongan kula mugi-mugi para warga ing Dukuh Ketos Asri juwiran juwiring Klaten menika benjang sedaya saged sowan wonten ing tanah suci wonten ing Mekah menika. Amin. Iya, donga iki sing apik-apik wae. Iya. Iya, men aku wis ngarep sak ansur laras sowan menyang tanah suci. Mbo nek juang mbok aku ra perlu. Iya. Iki agamane apa masih belum diketahui ya. Iya. Lek poso ya melu tarweh. Nek Natal ya melu Natalan, nek nyepi ya melu nyepi. Wes, apa-apa diayai. Iya. Orang kono aku ki tau dijak dolan karo wong kuwi. Ki omong karo aku ngene, ora Mas, sampean kan nek apa-apa ndindi kok dinut kabeh dilakoni iki, tak takon iki jare peluange mlebu swarga ki gedhe.
Dadi nek nang Islam ora mlebu swarga, mengko nang kono iso mlebu swarga meneh. Ngono kuwi jarane kuwi kuwi mbuh kuwi guru kandhane wong ndelok ngono kuwi ora percaya. Eh iya Pakmu. Iya. Iki aku arep menyambut kedatangane Mbak Elisa. Bagianmu Mbak Elisa. Iya. Terus mengko aku bagi aku Mbak Tatin wae. Iya, mboko siji ya mbokmu. Mboko siji wae. Karang iki wektune isih sore jam 11 surung ana mergo standar Limbuan iki lekase jam 11. Iya. Iki isih jam 11 kurang. Iya. Aku arep anu mengko arep ngonekke lagu spot istimewa kanggo Mbak Tatin. Iya, aku arep ngonekke spot sing istimewa kanggo Mbak Elisa. Pangreptane ya kuwi panjenengane Ki Naroto Sabdo. Wah, jan. Aku kepengin ngonekne ngejak kanca-kanca Pradonga iki supaya ngonekke lancaran mari kangen. Ya. Ya iki dibukane celuk saka aku ya, Mbakmu. Ya, ya men mergo kangenku karo Mbak Elisa iki mari enak ngono. Ya. Cepol kae sing tak anti-anti kok teko mrene. Dewe ketemu meneh. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Bapak sapa iki? Jito.
Jito. Jito ora Jito. Oh, Pak Jito ngene, Pak Jito. Jito. Menika kalian Yu Cange napa Yu sik liyane? Nggih, Yu Cange. Tesih Cange. Nggih. Oh, ije, pripun kabare Pak Jito? Alhamdulillah sehat, Mbak sehat, Elisa. Pripun waras nggih? Pripun kabare jenengan? Nggih, sae sehat. Wilujeng seger waras. Alhamdulillah. Ya. Sowan wonten Katos Asri. Katos. Ketos dukuh Ketos Asri ya menika. Ketos Asri. Ketos Asri. Ketos Asri. Cuireng. Nggih, wah rame gak lek bodho akeh banget ya tekan gapura kono. Mugi-mugi paringi laris nggih. Amin. Dodolane payu akeh. Gowo duit Bali sing gowo duit sing akeh, rezekine paringi akeh, pokoke lumintu paringi berkah suara sehat sedaya wilujeng. Amin alhamdulillah. Nggih, niki acaranipun galih nyadren nopo sam nyadran nggih. Niki bersih dusun desa Juwiran Juwiring bersih dusun dukuh desa Juwiran Juwiring Klaten. Oh, kalian kepiyakan dukuh. Mereka riyen niku asmanipun namun dukuh. Niki nyadranan ngomong to sak menika dipun gantos dados dukuh Ketos Asri ditambahi ora diganti. Tambah dukuh Ketos Asri. Iya, selamat nggih kalian. Ya. Dukuhipun Ketos Asri. Mas Masda. Gimana? Sayangmu kok enggak berangkat sih? Oh sakit. Aku enggak sehat. Padahal dititipi duit saka Jakarta. Apa we? Duit. Gua aku wae kok tak sampekne merono. Oh ya iki ra teko mosok disampekno. Ya nek kan ra tekan. Weh mes tekan lho ya. Tenane. Nonton ra bengi iki. Nonton mbok menawa. Tenan ya. Berarti ra apa-apa nggo dititipke. Ora apa-apa. Apa engko ben dikaruh sinden-sinden sing mangkat wae. Eh? Dinggo. Eh ora omahe ado-ado ya, omahe ado-ado. Omahe ado-ado ya jangan. Iya. Niki wau kadosipun kata niku panyuwunan pamundutan. Yeah. Niki sambil saya bacakan boleh ya? Boleh. Masda. Silakan. Ini saya juga dapat amanah. Yeah. Dari Bapak Jumeno Hadi Saputra SH Pak minta Jumeno. Tembang pepeling kalian petis manis untuk warga di Sanjuwiran. Nggih. Yeah. Lan para pamirsa sedaya kemawon, khususipun kanca-kanca apa iki? Gapok tahu kelompok tani desa Juwiran. Kelompok tani desa. Kelampotan. Oh nggih. Iki apa iki? Gapok tahu desa. Gapok. Heeh. Kelampotan. Gapok tan. Alah malah salah mah medeni ku. Iya. Ya. Nggih iki wonten saking Pak Sukadi kalian Pak Sulomo paguyupan Ketos Asri menika mau nyuwun tembangipun sesi deman kalian podang kuning nggih kula kalih Mbak Tati momen khusus niku kalian dari Bapak Mario Bayat nggih grup EFC menika nyawer nyuwun Bangkur Semarangan. Oh nggih tak serahke wae sik ngene-ngene iki ndak dosa aku. Yeah. Terus ada lagi dari Jambi, dari Jambi Pak Muslim minta Yening Tawang. Ning transferi? Mboten napa. Dadi iso tak gek. Mboten napa-napa, guys. Manggo sangu bali. Ditransfer genti, wah sarasi yo ndremis wong iki. Ning kowe sing nyanyi lho. Nyanyi lho, Bu. Ya niku. Terus saiki iki aku entuk amanah duite ora sithik Mas. Piye dibagi ora? Dibagi. Terus kaya ini dari sobat ngebiar Indonesia. Oh ya. Di Jakarta. Wah. Ning sing iso jawab pertanyaan lho iki. Sindene ya sing iso jawab pertanyaan lho. Apa kuwi? Sapa sing ngerti ulang tahunne Masda? 100. Iki tenan iki aku kon ngenehi pertanyaan iki ngantek entek. Anggi iki mau di pokoknya Anggi Mega Ramangkat yang kok diwakili sapa? Sing ngerti Ramangkat kok ya. Ayo makane. Ngerti ta? Iki sampeyan ora ngerti. Bapak. Mo bapak ora apa-apa. Pakar. Ya ngene. Pakar ngertos mboten? Tahu? Tanggal berapa? Tanggal 7 Juli. Tahun? Lahire? Lali. Tahunnya 2007. Iya, yeah, bener ora Masda? Salah. Hah? Piye ta mosok bapake salah?
Bener ora? 7 Juli 2007. Heeh. Bener toh? Heeh. Oh ya, 100 nggo bapake. Mas Dan nek tangi jam piro? Wis ora usah diomongke. Nek tangi jam piro, nek bobok jam piro? Waktu tangi. Nek wengi ngebyar. Nek bobok sesuk turu jam piro? Esok nek tangi jam 5. Jam 5 bener ora? Jam 5 bener, jam 5 engko. Jam 5 tangi. Kose. Jam 5 tangi iki mergo krungu alarm to tangi. Alarm patene bali turu meneh jam 8 tangi ngono. Iki nek duwite rantak iki bahaya iki. Nah. Pak, masyarakat ya, masyarakat ya. Siapa yang tahu lakon malam ini? Lah ngerti kabeh. Yo le jawab mengko tapi lese bapak iki bapak. Bagong dadi ratu. Bagong dadi ratu. Iya ben. Bagong bu malah Petro bener Pak. Siapa yang tahu nama lengkap Mas Dalang? Ngacung se. Sing bener nih ngah. Cewek. Yo kene nih kene aduk maju kene. Pak Dalang Mas Yusuf Ansori. Bener salah. Salah. Kurang lengkap. Salah apa bener? Iki salah bener manut Pak Dalang lho. Kirang tepat janipun niku. Kirang tepat nggih. Kirang tepat. Dereng nggih Bu, ngapunten. Sopo sing hafal yo? Maju kene. Mane man duit samene lho. Yogo, Yogo. Yogo. Eh. Mbak, Mbak Elisa. Eh. Sing kono ke ora sah kaya ngono. Sing kaya ora sah mocim ya. Lho Pak. Kele nyebrak isih kae. Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin. Nah, betul? Betul. Iya. Goneh, goneh. Pertanyaane meneh lakone Mas Masda sing paling gayeng ngopo? Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak sing gayeng sing ngono. Ora enak. Sing ngerti umure Mas Dalang saiki pira? Sindene iki rong ngono sing entuk. 15. Bener lah 15 tahun. Hah? 15 tahun. Salah yo. Hah? Oh salah. Sing bener? 13 tambah 2. Ya bener kuwi jenengane 15 tahun. Nggih, lu makasih. Ya iki engko neh ya. Sing 5. Aku tak kene, engko yeah. Kok kena mana to? Aku arep anu ya. Kangen rombak tatin. Iki saya pelak, lho iki saya pelak. Ayo, siap-siap. Mbak yo. Buka celuk iki. Iya. Mentok, mentok tak kandani. Pripun? Iki idene sapa mentek-mentek? Heh? Idene sapa? Aku ki arep ngeratokke jenengan iki lho, rawuh mrene iki. Lah Lisai maut. Apa sah? Eh, mari kangen, mari kangen. Mari kangen. Kok aku mentok-mentok iki karepe piye tak telek iki ne? Wi. Mari Mbak. Telek endi? Kupingmu ana apa ne? Ana semute. Eh, kupingmu ana apa ne? Ngopo lah ana apa ne? Kasih lewat tindian. Ya bene.
Oleh enggak ya. Kowe ngerti nek arti nenek tindikan siji iki apa? Apa? Seneng lanang. Weh ya ora. Lah gari iki apa tengen enggak ya? Lah kowe iki apa tengen? Tengen. Tengen iki ya seneng. Ora. Seneng apa sale? Seneng mimin. Asem kok gae-gae. Kayak ono sing kiwa ya anek kiwa iki lagi seneng lanang. Ya ora umume iki wong lanang iki nek tindikan nang kiwa. Lah lu sak gelemku iki ya. Ora umum. Ya ben ora umum kok kowe ya. Sekarangmu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat nggih. Alhamdulillah sehat sedanten. Pokoke yang utama adalah sehat. Duwe yo duit kene ora sehat yo piye to nggih to Bu? Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Apa aku ora mung ngro kowe ya? Aku yang sahur sahur manuk kok. Manuk es apa? Namu. Hei, aku rendi manuk. Lah, kok gunamu gunamu? Nanti kau jorai sokulai silian. Cari aku mentok. Ayo no yo. Kan itu manuk. Eh, kok dilepas kenapa? Kurang to. Lah, aku udah tolok ya. Eh, nek es mana nggak? Aku yo tinggu terus. Lah, jauh tak ganti posisinya kok yo. Ganti ganti yuk. Bela kayak gue nirong ini. Kah? Kaya India loh. Kok nggon ngene, nggon nales ini lho. Nggon mata sisan. Ya nggon matamu kuwi. Cah cilik rapopo. Eh cah cilik iku ora ajar e. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi ni jane iki. Kamu ingin ya? Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Sing tak pendem ki rasa-rasa sing apik, sing elek-elek ku tak tone kabeh. Oh ya apik nek ngono. Berarti mendem rasa karo aku. Ora. Piye to? Lah sak gelemku ta ya. Ta terus? Lah ya ora terus-terusan kok. Bocah iki lagi ngleleng dino iki mergo gan smoke anyar dadine ya ngleleng. Apa? Ora usah diomongke lah. Buka wadi. Ono saiki. Sugeng dalu Mas ya. Jeng lu ceng dalu Mbak Tati. Akhirnya apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik wong sing marah-marah ya apik sapa? Sing marah elek kok marah. Ya apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dhewe dek nek dhewe. Nek wani ra awak kempet sisan. Oh, kempeten. Lah ya aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem apa? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Lah ya aja nang kene ya. Ya nang apa? Ya ben dipresani masyarakat kene lho. Wah, gah. Lah? Gah. Lah nek ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki yo. Ajaran ana sak. Mending mau kula nggih gadah napa jenenge? Titipan. Titipan. Mesti nggo aku kowe. Ya ora. Mbok yo heeh. Sik. Dadak tak kunci barang iki ya. Ayo engko nek konangan. Yora, kita dikunci itu buat orang lain, buat keluarga ya tahu kuncinya. Oh, iya. Menika saking Pak okay. Susanto Malang. Menika nyuwun tembangan. Nggih. Salam kagem anak putu ingkang wonten Wonosari Ngawi, ugi ingkang wonten Palu Sulawesi Tengah. Nggih, oh, menika tanggamu sah? Iya, saka Malang njenengan ana sing saka Palu. Menika nyuwun tembang kangen. Nggih. Wis tak wocokke wis sah wis transfer nang nggonku. Ya, bejaku lah. Iya, transfer dhewe-dhewe ya. Ora apa-apa rejeki iki sangkan parang. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wus. Wis apa wus? Wis. Harmoni wis kok dadi wus. Lah ya grogi roh semono gedene kok. Enggak cuma satu kali. Ayo. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sa? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ha, weruh oyote piye? Ora rasa. Hah? Ora rasa. Mendingan dipinangani nang pundi rumiyin. Nggih, sing niki wau saking Mbak Elisa saking Pak Sumenon apa sing manut pokoknya seker. Oh nggih, sing paguyuban rumiyin. Kak paguyuban ket katos asri. Ketos keke. Ketos. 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 Oh, ketos. Nggih, ketos asri nggih. Nggih.
menika wau nyuwun podang kuning kalian sesi demen. Nggih. Ingkang pun diremiin Mas Da. Sesi demen riyen mawon. Oh nggih. Nek sesi demen sing cilik, ngujare sing belum musik iki. Sakniki kok mboten sakit body shaming. Wong nek maune ya kurung ngene iki, ning nek wis duwe bojo biasane ya njuk lemu ngono kuwi ya mergo le ngetengi. Dadi nek ra entuk kaya ngono to. Ngetengi apa? Ngetengi apa? Ngetengi. Ya, mergo wis duwe bojo, duwe anak. Heeh, sing ngono wae. Rajane kan ini juga termasuk gen. Gen. Dadi keluargaku iki kabeh lemu. Gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk. Dadi aku nek kon cilik ngono ketoke ra iso. Ning biyen aku yo tau cilik. Apik ngono. Apik ngene? Iya. Jaran-jaran satu lha kok saiki iso dari gedene semono iki obate apa coba? Hah? Obate apa? Omong apa ta iki? Nek omong jaran dhisik tau cilik saiki kok iso gedene semono iki obate apa? Ya aku ora ngerti. Mangan terus. Nek ora percaya teko Mas. Mas Roni, Mas Ulis kuwi. Biyen aku cilik ya, Mas. Cilik banget iki biyen dong kok pengen karo aku kabeh nek aku wis tau ngopo ngarang gas kambung apa ngambung klambi olahragamu mate kecut iyalah iki nek ora percaya biyen aku dadi kembang sekolah ya saiki dadi pakai kembang desa terus ke ya ayo sesi demen nggih iya arep kancane mbak-mbak parang lah sidene iki waranggonane ditepung tepungi ke tepung-tepung ke kabeh oh iya ki ana sapa iki Mbak Anggi terus ana Mbak Saras ki Mbak Anggi Mbak Saras Mbak Yoga Yoga ibu dereng apal kula Bu Tiap Bu Tarni Tanti Tarni Tari Tarni Heh nek ben kok bodhek ya dina iki biasane sing bodhek kamu lho Gene iki kalih Bu Lia kalih Ibu napa kalih sik timur-timur weh anu riyen sisi deman iki wayahe sing nggo nom-nom ta no. Oh iya nah, masa sing sisi deman sing nom-nom ra mesti ha iya ya sing tuwa bareng ha sing tuwame garek ngopo harapane wis iya ayo Mbak Anggi Mbak Saras Mbak Yoga sapa wis kaya jenengan tok dhewe wae ngono iya tak pek dhewe nek ngono sabar ya ora apa-apa Wiwitane handerek sang peke pria bagus kang olah budaya di jalan nemu wayangan pirang-pirang berarti memang banyak wayangan ya Bu bulan ini oh iya ruahan ning Klaten sasi iki rame ya sesuk wis poso urung maksude baru wis poso wis ngumbah kloso masjid urung hah sing ngumbah ya udu aku ayo sing kakak ya ewang-ewang dumeh bintang tamu ora ya ta wis ana jatahe dhewe-dhewe ini berdua apa dewe-dewe? Mana tahu? Wong loro ya. Engko nek le nembang aku ra popo ya. Lah terus aku ngadeg ngopo? Ya iki nembang oh, saiki dibagi wong loro. Iya, aku berarti engko padang kunenge ya wong loro ya. Iya, alah. Ayo manuke ditum loro. Manuk. Manuke cilik dum loro mung sepira ya, Bro. Podang ini podangnya wis tuwa gedhe. Engko ngono ingkong ngono wae ngono. Iya. Sawan menyang kutra gede saking bukit
kurang premono. Neng. Ayo nek iso. Sopo? Nek iso tak tak naik 100. Angger njur bagane sing nadane rendah kok njur kene iki lho ra. Ayo to. Ning wasis ungro. Yalah yalah nak bunda suarane apike nya. Kok semudah itu? Lah iya wong iki jeneng rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Kadang entuk akeh, kadang entuk sithik ngono. Matur nuwun nggih. Iya to. Diaturke sing ingkang paring menika. Karo sing ki nggo mega 100. Mega nyuwun ngapura ya kowe ra mangkat dadi 100 wae padahal iki mau akeh nggo mega jane ya. 100 wae nggo mega. Ya ngen ora ngono men adil kok ya. Ayo Mbak. Angungro marang bendoro. Tak simpene engko nek ketemu Memedi ning dalan enggak? Ora ketemu ya. Ora ketemu ya Pak ya. Ayo. Tiasules yo pijer ngincangake alis. Lancarke. Terus tresno sesideman. Joget teko iki. Yeah.
Krasa urung. Hah? Krasa urung. Urung. Hah? Urung. Urung krasa tambahi tempone Mas. Yo. Pongkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, sing tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Mesti ukurane butuh skemanya aja. Oh, pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Mesti kan ono gaya Sragenan, Banyuwangi. Iya, ono, ngono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Oh, ora njaluk sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kota iki yo nganggo rasa. Saiki nek kelambatan yo teneh aku ngono. Kayak nglatih nafas kok yo ambekan kok. Ya kan nek kono butuh nek terlalu lambat, nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ya wis kaya mau. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Mana cak? Sak keplai tanganmu kaya apa? Oh, sak kendang-kendangane aku. Tapi nek banter aku yo gak joget, nek alon gak joget karmu. Oh iya. Gak gek jur piye kuwi. Intine apa gak joget. Jajal kowe iso memahami rasa gue enggak ya? Lele. Dadi ngene lho, sing dikarepke kono kuwi engko kowe awalan kuwi sedengan. Lah engko nek arep rampung lagi banterke. Yusuf ngerti Pak kuwi? Hah? Yusuf kamu? Loh, aku ki ya memahami lagu-lagu ngene iki lho, maksudnya kendangan Jaipong aku ya memahami. Oh. Oke. Okay. Heeh, yo. Spira nadene, Rani? Ora meh dolanan HP wae. Anu. Urip ana kutha gedhe. Yo salah. Kowe tetep padune kowe iki ra gelem joget asline. Yo gelem lah. Ngapa ra gelem joget? Kamu enggak tahu tes saya. Rasa gue bagaimana kamu? Lah we tesmu sepiro sak ketawang ladrang opo piye ngono. Ora rasa diandani itu namanya PR buat kamu ya. Eh, kowe nek tempone pas kono melu joget. Ono wis banter ngono ku gari ngepenake gari ngono-ngono. Ayo. Nek banter ngono aku seneng wae sak karepmu kono. Eh, berarti nek sarap rampung kuwi sing rekoso sing ngono. Ah, Yusuf kowe paham lho. Oh, ngono. Berarti kan sing rekasa yang nyambut gawe dia kan? Lah iya. Pantas kan aku memberikan ke dia gitu. Ya, silakan, enggak apa-apa. Itu uangnya kamu. Iya, enggak apa-apa kan. Kalau itu uang saya enggak tak kasih. Karena belum pas dengan rasa gue. Karena tuh enak banget aku aja tadi pengin. Ya kan kamu kecil, badanmu kecil. Iya. Badan gue? Seksi bo. Iya, sak gelem dhewe. Ya niku wis demen sampun kaguragen. Nggih, matur sembah nuwun. Isih okeh lho. Kodang kuning ono. Kodang kuning. Pantur Semarangan. Ayo iki. Ono, yen ning Tawang ono lintang, tembang kangen. Arep sing tembang kangen ya kena. Apa? Eh? Tembang kangen? Heeh, kuwi. Mboten manuk riyin. Mah manuk kuwi gogong. Tembang kangen. Jadi kangen-kangenan sik lagi. Berarti ini tadi kan ono sing nyuwun Pangkur Semarangan Mbak Lisa lah bone Pangkur Semarangan nanti jatuhnya ke tembang kangen. Transferane mlebune nggo namu kabeh kan? Eh, kowe kan yo entuk kowe mau. Kan tak nek kene aku kan dermawan. Ya salah aku ta dak dikeke. Ya tembang kangen mau bawani dhewe. Ya aku manut dalangi kok. Lah ya ora kok ya. Iya, Mas. Jenengan sing anu Pangkur Semarangan kok tibane tembang kangen. Lho, kok tinggal kok plek karo Pak. Karep kowe kanca aku.
Kalau dengaren. Eh nek ora mergo arep tok kempit ngono ya ora. Wong ku nagih tenan iki bocah iki. Jaluk dikempit tenan lho. WA. Iya. Mas Roni, Mas Roni, hey. Yo teng tengan teng tengan. Ayo. Semarangan. Iya. Maestro Wijuan. Iya. Ya dudu. Mas Sutro. Iya. Mingkar mingku rengu kara iki jane ngene nek arep bagi hasil Mbak Tatin iki ya kudu ngertek iki apa iki mingkar mingku reng kara iki apa lho. Ambok oh, bayar piro nek iso. Ya terus sampean ki ngopo? Aku sebagai pendengar aja sudah baik. Ya wes. Artekno nek kowe iso. Pendengar karo pengerasa aku mau. Aja ngono iki cedak makam pujangga lho. Oh ya salah. Ya bukane kok salah. Tembak gua ame. Tembak ya ditompo. Aku semangap lho. Nek mangap kagol piye? Wis padhong armet to. Nek kagol ora penek ta? Ora penek. Ora penek ayo. Ayo. Wes. Diam. Diam. Ora guyu. Oh, aku meneng wae kok. Oh. Akarono. Iki dibagi lho. Enggak, bagi kok sing dhuwur gak aku. Hah? Mana dhuwur? Kan biasane gua aku sing rendah, sing rendah. Dua larik, dua larik. No way, no. Ya wis ora sambok teruske ora sah. Ora sanggup. Ya bali wae. Langsung tembang kangen to. Ayo bali wae yuk. Gah. Bali ora. Ndase sah. Ngopo kuwi? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora lah, mosok rambuté. Dia mengalami sendiri. Wong sikile sek. Wong sikile. Susah. Iki ngandake apa to? Bayen to. Oh iya, kan kowe nang pernah bayen. Durung. YouTube YouTube. Tutorial to. Jane piye to nek ngono ora sih? Ah, iso tak dudu gambare wae. Saiki. Alhamdulillah, pun lahir nggih. Iki lho, lanang napa setri nggih niki. Ibu-ibu ini udah ngampet loh ya, ngantian duur tenan, aduh, aduh ngomong-ngomong seng peteng sopo, seng hampir sopo. Iya. Ayo, cari seng rendah kamu. Apa gitu kan ganti? Sinubo. Hah? Sinubo, sinu. Aku rata tamu nih guys ya. Kok pengen subscribe ini? Kamu nunggu ya? Pengen subscribe ini. Jangan mengganggu dong. Aku sarap muni padha Elisa mang wis mangap e. Nek iki kudu wis mangap ora kek ditandangi. Sinopa sinokarata mrekara sing
gendir arep mblasuk ke. Ayo, iki melatih ketangkasan anggene. Anu ki dadi kene iki ora dadi ki seben apa-apa ana intonasine. Nah, biasane sindani luk-luke melu sing gendak. Nah, iki mau iki arep njlontrongke. Iya, arek kesam enggak kesampean dulu ya. Dadi ini saiki balas dendam. Iki kembangan lho. Seger. Eh mumpung kelingan kamu dapat salam saka Pak Dwi Jokang kok. Jare arep dolan rono. Libur kowe. Libur kelulusan. Ayo aku pengen deket. Yo lali. Angger left TikTok aku ngger diunggahke. Wah aku ora iso on cam gur kaya ngrungokke radio jare. Lah ngopo kok reso? Lah urung 1000 follower. Makane iki do follow nen. Sah. Tuku no. Gah ora halal. Yo yo. Yo.
kroso. Wis kroso. Wis kenang. Hah? Senang iki mau kendangan kaya ngono. Seneng. Puas, wis puas. Urung puas ning wis tenang. Piye kowe? Ya wis seneng ning urung puas. Oh, nak ya ngono. Ya engko dipuaske liyo. Ya, siap. Liyo papan. Iya. Siap. Iya, iki mau ana request meneh ning iki ya. Didum karo kanca-kanca waranggono. Ya, sae no. Kacan iku no. Bene adil ya. Nggih. Iki isih sore kok, Wan. Wektune iki lagi jam 11:30. Iya. Menika lajeng sinten? Pepeling iki mau terus ana podang kuning ta mau? Konten. Ya ning Tawang juga jangan lupa. Oh, ya ning Tawang. Iki diintekke pas limbukan wae to, dadi lagune iki mengko gara-gara kari sing klasik-klasik. Nah. Wah, siap. Baik. Ono Mbak Anggi, ono Mbak Saras, ono Mbak Yoga. Nanti sampean sing ajeng milih sapa? Sing dipilih sinten? Iki iki sing sing endi sih? Pepiling apa? Pepiling dulu. Pepiling podang kuning. Oh, podang kuning. Nah, iki Mbak Yoga iki wae podang kuning ya. Heeh. Sapa? Mbokne Nara Homestay iki lho. Mbak Saras. Ayo kowe mbok siji apa? Iya, kek men gak jenengan iki Sumenerian man ke sana. Okay, siap. Berarti saya duduk. Hemat energi. Iya. Yes. Wah, jos. Jos. Yo, sepati yo. Sekarang. Malah mapan. Lah yo kuwi mau tak kon leren ngono maksud e iki yo ben istirahat sik. Engko kan iso ana ronde kedua ngono lho. Oh, ngono. Biasane kan sono sak ronde iki lagu iki, ronde berikutnya iki lagu iki. Dadi cengkoke iki yo mesti otomatis beda-beda. Tempone yo beda-beda. Sing bedake? Hah? Sik marake bedake dadak leren sik ngene iki. Yo mergone iki mikir ngen-ngen gayane. Mas Ron iki apa kuwi, Mas? Ala. Iya. Angkring-angkring nang sendiri. Heeh. Sepoi-sepoi angin. Iki apa lagune? Wah, wow, entot pamundutan. Heeh. Ya ning Tawang. Ya ning Tawang. Oh ya, berarti sing dikersake kuwi. Ya. Heeh. Aku wis suwe ora krungu suwantene jenengan iki ambek ya. Iya, wong kono ora tanggapan. Lah, kepiye to? Ha iya ya, nek otomatis kan ya melu kabeh. Kayak iki sesek ya sesasi full iki ngibadah. Yo ngibadah budaya. Puasa to. Yo ngibadah yo rencana yo neng omah ki yo arep ora ketan 2 jam 3 jam ki yo. Oh iya. Duh, latihan neng omah. Golek buka ngabuburit ten to. Wengi kok ngabuburit. Tak kira arep dijak buka bersama ngono lho. Ayo buka bersama engko kok kerdus ora salat magrib e gak. Ndak kepiye to? Ha yo wis iya. Tanggung jawab ngono lho. Heeh. Nah yo saiki yo sampean yo sibuk. Sibuk apa aku? Heh? Ya sibuk ya jualan online to ya. Oh iya. Rumah tangga. Gara-garane jenengan ora payono. Gak ya, golek-golek. Ha ya ngono ki musiman kok ya sasi iki iki tanggap iki rono. Kayak ngapa to kok geger dhewe iki? Kayak arep nyebrak aku meneh kae. Iya ya, nganggo bawa. Nggih. Manut, ya wis manut jenengan wae. Iya. Ngono iki disekarep wae. Iya. Iya. Aku tak nyuwun pirsa karo jenengan aku tak pengen roh aku. Ngapa? Iki lagu sing repto sinten lho. Sopo ya? Sopo iki? Satos. Narta Sabdo to ta? Anjarwani. Anjarwani. Aku iki aku ndak buka Google sik iki. Oh ya wis engko ora apa-apa. Jenengan ngerti? Lali aku dhisik iki. Iki lagu campur sari iki tak apale nek saiki wis ilang. Oke, Wijaya. Nek iki lagune iki sing digawe Thailand-Thailand kuwi. Iya. Bulia mbok ngenami sik ngertos. Heeh. Mengko aku ngene iki. Engko tak takon sik. Engko kuwi wis berhadiah. Iya.
Yo. Gua pari. Cahayu. Mbak Lili mana biar dewe. Eh ngapa to, Mbak? Oh, ngono. Bagi-bagi lho ta. Ah iya kok iya. Kok diupload ning YouTube? TikTok we, artis TikTok je. Iya. Rewang ngono kae. Jaya karang ya jenenge bocah ngono ki rekak-rekane pengen majang ngono ngomah ki ora ngolah-olah. Mamakne ora ning omah nusul rewang ngono. Lah mamakku ndi? Lah mamakmu ki ora rewang ki, Mbah. Iki wis marai gelo. Iya. Ya engko Mbak Saras. Niki nganu kan panyuwunane dari Jambi itu sik ngembangke Mbak Elsa. Dari EFC Jambi udah transfer lah. Mengke kula sama Mbak Saras tak bagi ke Mbak Saras ya nanti. Oke. Okay. Aku tak duetin ini biasa. Berdua. Oke. Okay. Adek, siapa jenenge? Engko nek pas dangdut Jack Cecil ya. Engko dijogeti ya, Dek. Engko tak sangoni. Engko sawer engko. Aku yo tak. Oke, okay, cinta. Semangat niku biasane melu joget. Iya. Ayo. Aku sih.
Anjar Ani dari Ponorogo. Lho Mas, sudah dijawab. Oke, siap. Makasih. Akhirnya apa aku bisa tidur nyenyak. Jazil, peta. Jazil. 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 Pinter ya. Umurnya piro Dek Jazil? Udah sekolah. 6 tahun. TK, TK besar. Ya. Sangoni no. Lah aku nanti aku. Koyong jaluk. Jaluk. Umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. Sekolah di mana? Di TK. Aku juga kalah aku. Kelek. Ya apa? Kelek. Dek. Oh, kelo. Kok ya rasa ngoni. Iya. Sini. Makasih. Tenggone Mas Dalang. Mas Dalang. Kene. Makasih, Pak De. Heeh, kene. Seneng aku loh. Bocah joget kene iki. Iya. Wis, dene iki biasa oke banget ya. Dikebai kuwi. Iya. Oke, go jajan. Makasih, oh, salim dong. Aja oh, tuku es ndak watuk. Ya. Yo tembas permen. Permen ndak gigis. Salim men ketularan. Oke, okay, tak dongak-dongake dadi pengendang ampuh. Ora yeah. Ora dadi dalang kondang. Yo ke depane. Oh, ke depane. Masa depan kuwi. Yo ket se durung rampung. Durung rampung kok tak yeah. Jaluk. Sing apa ya jogete ya? Pargoy. Pargoy. Pargoy lho, iso ora pargoy piye? Iki anak TikTok iki mesti. Yo. Mulih sing ngajari bune kok, Man. Iya. Nyeneng ta wong Just
Mas. Kayak golek Mazda, napa wonten dawuh ngono. Wonten dawuh napa Mas? Sekolahnya di mana? Napa Mas? Sekolahnya di mana? Mas. Daerah Meranggen lho, harus disawer lagi lho. Oh. Sama Simbah itu yang biasa joget juga lho. Iya. Oke. Wah. Ya, matur nuwun, Mbah. Iya. Seneng le. Sesuk nonton wayang meneh ya. Ning milih. sesuk milih sinden sing ayu-ayu. Iya. Sampun niku Pak Muslim dari Jambi sampun kagungan. Matur sembah nuwun. Terus iki mau ya ana meneh pepeling terus apa mau podang kuning. Iya. Iki mau wis kangen-kangenan banjur saiki dolanan manuk. Podang iki lho. Iya. Heeh, iki bagiane Mbak Yoga. Oh iya. Heeh, yo Mas, kimpul di sepati supayane jumeneng. Iya. Iya, yo. Jendalu Mbak Yoga. Belu jendalu ki. Pripun kabare? Sae. Heeh. Wis tak takon jenengan iki saking tlatah pundi? Pripun? Saking tlatah pundi? Pi dalem wonten ing Magelang. Weh, Magelang luar biasa. Tebe-tebe adoh saka Magelang mrene. Iya. Matur sembah nuwun panjeneng kuyangin pundalu punika. Nggih. Iya, menika wonten apa jenenge podang kuning? Iya. Betah betahaken rencang. Wiyaga, wiyaga. Enggak. Ten. Napa garwane? Tersenah monggo bebas. Ayo. Apa gelem ke? Wala kersa mawon. Dene Mas duet, Mas. Seperti yo. Ayo mituhu Kang Garwa. Dene ngancani aku. Apa sing gari iki? Hop. Wong kepe bintang tamu. Eh lah ya piyayi ya. Bisa Mbak Tatin. Derek sinau Mbak. Guru kok sinau. Wilujeng dalu Mas Moko. Wilujeng dalu Mas. Mas Inten kok. Eh audiane teng ngriku mboten teng ngriku. Isin ya Mas. Kale Kang Garwa ya sing iya. Kok malah sambat gitu ya. Streamingnya di pateni rin Mas, di pos rin Mas. Sinten kok. Mboten apa-apa kok karang ya. Ajan piyayi kondang luar biasa, diam. Kodang kuning kersane duet pasangan suami istri. Wah iya. Ngarani waton bener. Iya. Nah, di bawah ini saking Mas Moko. Jadi ini men ono tiga rapi roh dalangnya. Cakepannya yang betul apa ya? Ini aku betul teks. Deg-degan. Kok proklamasi? Iya. Sinten dia nih Mas? Panjenengan rumiyin. Kan sing ingkang kakung rumiyin meniko nyebut ke nun sewu manuk eh. Adian wujudnya emang peksi ini kok. Kalau ini nembang podang kuning ini deg-degan jadi Mas. Lah kok. Nah nembang ke dewe iya. Lah makanya duet kali ke Garwa. Aduh. Podang kok. Ya. Nadian wujudnya emang peksi.
si niki jane wau jatahe Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Budi. Ayo kono. Nih. Kuwi to, ah, kari 200. Ah. Buen. Min, siji kowe ya, Min. Aku rasa ditinting ki iso jane. Saiki genti sing putri, saiki mau nyebutke ora iso aku arep genepke nembang dhewe. Abi tak kene dhewe. Ah biasane nek wis entuk ngono ki terus lunga kok saiki kok. Sel. Ya. Alus manis terus alus manis tur merah. Yo yo. Piki guru tak jari. Ati. Alus manis terus terus tak tak. Mosu wenggon kula. La podang jenar ibu bunga ingatiku. Ayo karwaksi panggung ibu bunga ngono wis kulino ning omah to. Kulino ning ngisor. Iya nyanding bisa dadi. Sapa sing ngomong? Mas Ipung. RT ini ya. Tombo. Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jogete ulo. Ora iso. Alah. Lho sing ngersake sepatu. Ah. Niki kan gelem joget balekke duwite ke mawon. Mboten sida mawon, kok nek kon joget pripun mboten pun. Ah iya. Aja, dicipok. Ah, eh. Ora iso. Nglimbekke ngono kuwi. Angger nang bocah turu kok jero. Iya. Ke ayo mbakmu. Ya, enggak Mbak Yoga. Ya, esok aman. Iso awan neng omah besok ra krasa keluyuran anggolek sing gak sayang mobang-mobang mitarakan we
Matur sembah nuwun Mbak Yoga njeh. Suwantene yo wah jan masuk wis samu barange masuk sing ora masuk nek ming nek hari Minggu. Iya, iki ana lagu apa meneh Pakmu? Ayo takon Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Manten titipan apa? BTW. Kepeling. BTW iki baik, wis sembuh apa? Sok bahasa Inggris BTW barang. Aku ngarep bahasa Inggris iki nyemili kertasnya tak tulis ABCD tak kopyok ndi sing gancar ya kuwi jawabane. BTW. Apa Mbak iki arep minangkani pepeling napa? Wonten pamundutan bapak-bapak ibu-ibu mumpung kula wonten mriki kalih Mbak Tatin sowan mriki panjenengan napa remene? Gratis. Gratis. Mangku puril. Mangku puril bar. Sing saka kono. Sing hayang. Jambu alas wae senenge sing nganggo gembot-gembot. Oh iya. Ya anu wae apa ninggal katresnan apa? Oh iya. Sak panunggalane ya. Ninggal katresnan iki biasane sok Mbak Sarah saat iki gandeng mau wis kebagian dadi. Lah iki Mbak Anggi belum. Heeh, Mbak Anggi. Iya. Lagi sih. Bertiga di sana. Si kecil cabe rawit. Oh, lah iya. Nek joget kudu sing nganu. Halo, iki ayo. Ayo wong iki kalem iki dhewe-dhewe to ya karaktere. Kene nek aku ra iso joget kok kon joget, kene iki kok ra joget ra apa-apa. Masalahnya kono nek renang mau gaya batu. Kaya tahu-tahu aku renang. Ayo Mbak Anggi. Ngaduk. Nggih, sepoti Mas, kimpul, Mas kimpul, sepoti Mas. Yo. Kapok kok telek. Ora pending. Eh nek omongan kok sing seru ora ming. Nggih niki pun pol iki. Pun wis pol. Nggih. Nah terus nek ngundang umpamane sesuk duwe bojo, nek ngundang bojone nek ngundang piye? Mas, ra krungu bojone silak. Mas, ana maling, Mas. Nah. Silak do kukut kabeh. Ya ana apa kobongan gandeng sik kan kebenges, kebeng. Eh nenek sing wedok suarane alus ngono sing lenang semangat lho. Ha apa? Kok iso? Alah, temen pacarmu alus. Ora, saya nglegena iki sing lenang saya. Wah. Masa kok nglegena barang. Dalange, "Hei, kamu tuh anak kecil." Kecil asok ya gede. Lah iya, rung wayahe gede. Lah nek ra yo apa jenenge adaptasi. Kamu tuh kelas berapa ta? 3 SMP. Kelas 1 sesuk. Sesuk saiki yo. Saiki ora sekolah aku. Saiki mayang ya kowe. Ayo wis tutuk gundulmu ya. Tutuk genting. Eh Mbak Anggi iki ben unjuk gigi suarane apik. Dadi bawa mbok ninggal katresnan go bawa bebas pelok. Aku gede arep nutuk Mbak Tatin aku bingung gundule sing endi. Kowe wani nutuk aku wani. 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 Ngono nek ndelalah kleru sing ditutuk omak. Pawau ngono. Ayo menggari ngantil mah. Nek kleru menggari des ngono. Dadane aku wedi karo kowe. Dalang rak nang kene, nek medun saka kene jan. Ya ora apa-apa. Jebulane. Ya ngapa? Hah? Ya ngapa bentukane? Ceremimi. Kecil. Ceremimi. Ireng. Ireng. Oh, urung ngerti urung ireng. Nek aku tes gon belek. Hei. Ayo. Siapa iki, Mbak? Mbak Anggi ninggalkan tresnan langsung di seragen ke bae. Iya. Ora anggo bawa. Ora usah. Ora usah ya. Dingan wae nek ninggalkan tresnan iki apa sah jenenge? Samboyo. Oh iya. Oh iya. Yo. Samboyo ya. Pul kimpul. Kimpul apa telo? Kayak dikempet orang. Aduh. Oi. Thank you.
as as as
Matur nuwun. Mas Kimpul terima kasih ya. Makasih Mas Kim. Udah berasa sekarang. Udah berasa. Sudah kelihatan tisnya. Apa wit? Rasa. Taste. Rasanya juga kulon progoe ada tis-tis. Lah apa toh? Nek arep basa Inggris sing bener. Taste. Nah. Taste. Sudah terasa tisnya. Lala gaya tenan. Wo. Sampun iki sampun. Nggih matur nuwun iki sedaya pamundutan pun diwinangani. Iya, kula tak neruske lakon sih. Oh nggih. Nggih. Iki lakone isih dawa, mongko ndak nek kepedhot mboten sae. Mongko iki lakon leh kula nulis iki mang takoni bapak kula niku mulih kok nggih Mas Roni iki langsung karo arep turu iki nulis iki. Iya. Oh gawe dhewe. Nggih, hes pun kula tak neruske lakon riyen. Isih pelok, Mas. Iki omong-omongan sik ora. Hah? Aku langsung bali. Ayo pokoknya nek dalune iki kula kathah lepate nyun mangapunten. Inggih semanten ugi nggih Mas Yusuf. Nggih. Upami kula kalian Dek Elisa menika gadah lepat nyuwun pangapunten ugi mbok bilih benjang sanes hotel saged pinanggih malih. Amin. Panjenengan sukses sampai tancep kaya. Nggih. Nggih berkah kali kagem warga Petosari nggih. Nggih. Heeh, nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo mbokmu teruske lakon dhisik. Ya, iki langsung budalan wae. Wah, kaya rantak-rantak prajurit Kepulauan Seribu. Ya. Padha arep budal menyang Padukuhan Karangkadempel. Ya, ayo tak derake. Enjing bidalku umur saking jroning praja. Angkong engkang Palaka Swaprabu sananira Lir Surya Wedalira Saking Jalanide Harsa Madangi Jagat Tok Mungo Paneng Sak Pucaing Wukir Marbak bang sumirat kenong soroting Surya Mega lan gunung-gunung ing alhamdulillah. Nuwun-nuwun kawula nuwun wonten ing tlatah Dukuh Ketos Asri Desa Juwiran Juwiring Klaten. Alhamdulillah. Enjang punika saged pepanggihan kanthi kawontenan ingkang remenaken. Wah, jan penonton ora sebaene kawit sore mawon. Dalange urung teko, wiyagane urung teko, alate treke urung teka wis padha sami nglumpuk sedaya alhamdulillah menika kerukunan menika ingkang kados mengaten menika ingkang kedah dipun jagi alhamdulillah kula menika piyambak kepengin supados
daerah gen kula menika rukunipun, kompakipun, guyupipun mongkat ugi kados mekaten. Eh, kula menika bingung angger diarahne kerja bakti. Wah, iki wah, ambuk bayar. Nah, kamangka kula ngomong ngoten menika sing sok ora mangkat kerja bakti menika kula dhewe. Mila saking menika kula menika kepengin supados warga ing Karang Tumaritis nggih wilayah ngen kula menika ugi sami kompakipun, sami guyub rukunipun kalian warga ing Dukuh Ketos Asri. Lan dalu punika kanthi adicara nggih menika dalam rangka bersih dusun Dukuh Ketos Asri Desa Juwiran Juwiring Klaten. Sekalian kepiaan riyen menika asmanipun wonten ing mriki menika namung Dukuh. Nah, lajeng menika dipun kepiaaken dados Dukuh Ketos Asri. Alhamdulillah. Mugi-mugi ing tembe wingkingipun kanthi srana nimbali kula nimbali Petruk sak rombongan nggih mboten ming namung kula ra tok. Mugi-mugi kanthi guyub rukunipun para warga ing Dukuh Ketos Asri tembe wingkingipun manggih karaharjan, manggih kesarasan lan manggih rahayu wilujeng mboten wonten adicara stung, mboten wonten alangan setunggal pun apa. Kalis ing sambikala ingkang dipun jangka bakal sembodo si, apa jenenge reng. Hei. Rene utawa reng aku ajarana basa reng aku sasar susu reng. Ayo dilagoni sik. Oh iya. Ki mau ana ingkang ngersake petis manis, Tru. Oh iya. Buka celuki. Ya. Petis manis. Tong frame weh nggo kenang-kenangan adiku Bagong. Wo ah ya semoga saja Bagong ki dipikut Prabu Tripitaloka mau ora dipateni ya ora wis to makmur makmur mulya Bagong nang kono malah ngeling weh sapa ngerti malah dadi tumenggung pangkate lah iya. Eh, neng kene ya awake dhewe yo seneng-seneng. Leren dhisik leh goleki Bagong kok mesti ketemu. Yakin ta, Tru? Yakin. Wis anggere pasrah ngersani Gusti iki mesti genah. Yakin ketemu, eh? Iya, iya. Mengiki awake dhewe sowan ana ngendi iki, Tru? Ana ing laladan Dukuh Ketos Asri, Desa Juwiran, Juwiring Klaten. Eh, ngono. Iya. Adicarane adicarane ya kuwi bersih dusun Dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepiaan apa kuwi dalang kudu lah yang kose tau tak omong sih ini ngatur ke uju pese orang urung gong orang urung gong ayo main kut ya lali ya dieling-eling makanya ini ya tinggu apa kuwi jenenge apa rehabilitasi reservasi kok rehabilitasi gue wis apa nih reservasi gue wis keliru meneh gue yuan ya iya wis pokoknya gue lah gue pengeling-eling eh iya iya referensi aja gue ya ngarep ngeling-eling
referensi kok. Eh, nderek ndedonga, nderek mangayu bagya mugi-mugi. Kanthi adicara hari jadi Gunung Kidul gundulmu atos kuwi. Apa ta iki? Buyer ndasku buyer iki buyer. Apa iki ngopo lho anjane? Karang ya mikir radi iki nek ya dipikut mungsuh rak ya. Kene sing ngengen-ngen to, Tru. Iya, wis pokoke pun nderek mangayu bagya, mugi-mugi rahayu ing tembe wingi pun. Pun kula nembe apa niki gelisah mboten saged matur kata-kata. Iya. Ayo kanca-kancaan terus ke. Dieling-eling mau tekan ora tunjang sik pul. Tunjung malah. Ha iya. Mangga aja. Urung-urung senengmu kok wis kaya ngono ya. Iki ngene to piye? Iki yo gandeng kathah pamundutan iki akeh mau sing lewat wis up uga ana akeh sing mlebu ning wis upku. Oh iya, heeh. Nek ora diwaca maneman wong wis kebaca transfer. Mbok menawa oh iya, heeh. Ora transfer ke yo diwaca reng. Lah iya. Iki ana sing layang kleru kok. Ana sing layang langsung iki saka penjane Bapak Wasio. Ya salam budaya lestari budayaku. Nyuwun gugur gunung katur Bapak Ibu pembina Laras Budaya, semoga semua anggota grup Laras Budaya selalu pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Dimudahkan segala bentuk urusannya. Matur sembah nuwun. Menika ngersakaken menapa Pak? Gending menapa? Oh gugur gunung bajikur mataku, mataku. Matane iki nek kira ya wis. Heeh. Pinangane kawan, wis engko nek keri. Lho. Ayo engko nek wis padhang to ya kerja bakti ku nek wis padhang ya arep kerja bakti. Siap. Ya saiki iki sing nyamleng-nyamleng siki. Wah iya. Aku wis suwe ora ngrungokno. Kutut Manggung. Wah iya. Wis sarang banget aku ngrungokno Kutut Manggung. Wah iya. Pelek. Jajali soro, mesti iso ya bulia kok nganti ora iso pelok kaya. Iya. Angger wis Kutut Manggung pelok ya, Tru. Iya, wis karo ngopi nglinting mbako Temanggung meneng teras kae, mongko udan-udan nganggo headset ngrungokke sore sore. Nyamleng ra sebaene. Ora. Iya, mangga saking Bu Lia lajeng ngemriki. Wah iya. Ya. Mangga langsung kepala mboten samawi abale. Sore sore nyala lagi pembukaan lho iki bayangno. Ya. Mendah engko nek dintekke. Ayo ya gaya-gaya do turu kabeh. Ayo sing ngasta demung dolanan HP kae mengko wis ngatang-atang. Mikir ya, mikir utangan. Sayang. Ora apa-apa wis ikhlas kok aku ikhlas. Iya, ora masalah. Iya. Wis kapan onone wae. Sing penting ana. Lah nek ora ana ngapa njaluk ngono lho. Iya. Iya, sak selane ambo arep sok jaman purba balekke ora masalah. Iya. Iya, mangga dipun lajengaken. Tak ikuti pitik wae. Angkok.
Omden. Ora apa-apa lek to ijo lipite bangkok nian kok tekan gunaku langsung tak bleh. Omden omden. Omben ono apa ata omben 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 ono saiki ngapa le wis ora sadi sawang Pak iki gawa dekat kono wae iki ngebak-bake opo to kaya ngono kok yakin wis kuwi Bali Bagong Bali ya lah iya iya iki wis buli ya terus oper oh iya cemesane sing mrene Butarni oh iya iya magabe Bu mbok deku sing ayu dhewe iya sak gulungan semut. Ya. Makan nana kata pakan pakan kanon Butarni suarane nyamleng suwantene elok. Sinden senior. Wah iya. Ya iki sing eh sing ngetutne aku ket awal truk. Iya, pisan aku nyekel cempolo, pisanan aku njejak keprak ya iki panjenengane iki. Wah iya. Iya. Ngaturke panuwun. Muga-muga tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Ya, mangga Bu. Matesih Butarni. Wah iya.
tegas, ben tegas. Iya, siap. Pun malih selindro Kang Mas. Iya. Kok Kang Mas gundule? Lah ya kuwi penere Mas. Iya, Mas Roni AW Fried Chicken weh. Orang nganggo Fried Chicken sing aku ora. Jodipati. Iya. Jodipati Yogyakarta di perbatasan timur. Wah. Kowe kerep mrono le anu Kang. Kerep. Angger malam setu aku mesti rono. Ngopo? Madang. Ya wis pokoke ngrene kono iki ngelih njipuk dhewe ngono wae. Sak kepenake tenan. Iya, kimpul kuwi awal-awale dhisik ya kerep rono ning saiki mbok wis mboten pun mboten nate to jane. Hubungan. Oh, pun mboten hubungan. Iya. Aya. Iki kopi teka, kopi apa teh iki? Heh? Jae ya, berarti lagune sing cocok ya Jae Wono. Oh iya. Sapa sing nyelirani? Ya Kur lah. Kur. Iya. Haa. Bali pelok meneh to akhire. Sir ku arep nyetel rengu. Oh iya. Ya bar iki. Ya. Jae Wono iki anget-anget. Iya. Kur ke sisan. Iya. Oh Mas. Iki anggere brik ngene iki mesti ana salah siji sinden sing anu. Oh iya, kowe pengen sapa? Bu Tia. Oh iya. Enggak di lajengke diceluk. Oh iya. Ajang. Iya. Saiki Mbak Yoga. Oh iya. Yoga pagi. Ben sehat. Oh iya. Lambemu olahraga. Iya. Enggak. Cewon apa yang baik rasaku. Ten di
istri susu jahe. Ayo yang ini kayak nyusu ini nyamleng. Sembahan pun Pak Dey. Iya. Ayo. Apa nih reng? Kaya sing wis tak atur lagi mau. Ma aku. Ayo aku pilih susu nih. Wah iya. Kaya sing wis tak atur lagi mau tuh. Wah iya. Aku harap nyetel tengu. Hush. Renguk tengu. Nyokot badukmu. Iya. Haa. Sopo sing kepareng nyelirani. Wah, ayo sisan no. Kok bali. Iya. Iki ana Butia, wah ya. Jumeneng. Ya, enggak jumeneng. Iya. Cah keten menika sampun wancinipun jumeneng. Mula kedah dipun tap. Senengane kok. Enggak jumeneng iya ya ini ki apa ya nggo sing santai-santai gitu. Oh iya kaya to tengu rengu ya ini kok iya. Kon ngadeg ngono lho lah yo wayahe ki ya ini lho kek kapan meleh apa ya penak nek ya ne lah nggih kok ya iya ambil antara kanan kiri terus ngopo kuwi eh are pemanasan kok. Aja ngasih nyamplo. Iki langsung apa nganggep bawang? Langsung ke wala. Langsung angkat kaki. Penak langsung. Nggih, Mbah. Nggih ta. Nggih, langsung. Lah nggih jenengan remene nek langsung to nggih. Tos pundi, Kong? Oh, lah nggih. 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 Bawane ngarit bawang. Lah nggih. Piye ta ki? Mesemen. Aku ra ngunjuk jahe. Mangga Bu Tia. Sejak ikan tanarengo tanar peniko ini semuanya ikan.
Nuwun Mas Dan. Nggih matur sembah nuwun Bu Tia. Oh iya. Hah? Kepiye? Simboke kan ngadeg. Gue lah nggih kedah kok ya. Ya. Iki seno siji meneh reng sing durung dipinangkani. Wis ayo neruske goleki Bagong. Siap. Oke, okay, ya. Urung turit urung ngono. Iki seno gugur gunung. Wah iya. Haa. Mangga masake ditolote-tolote. Iya. Aja. Panjakku ngawur panjakku. Iya, mangga masake. Sembah nuwun sedaya sampun dipun pinangkani. Sakderengipun kawula sak kula kalih Petro. Ya, undur diri saking ngara-ara mbok menika. Mbok bilih katakala petanggen kula gegojekan wonten ing sakmadhering goro-goro enjang punika. Kula estu nyuwun agung ing samudra pangaksami. Ya. Semanten ugi kawula menawi katakala duwe gegojekan kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sedaya warga ing tlatah dukuh ketos asri. Juwiran juwiring klanten tansah pinayungan rahayu widodo nering sambi kala. Amin matur sembah nuwun. Ya. Ayo trok golek Bagong. Ya. Sakrunge golek Bagong ya supaya lancar kabeh-kabeh. Ya, iki lantaran saka ngersane Gusti Allah. Muga-muga Bagong iso ketemu meneh ya, Tru. Amin. Sakdurunge awake dhewe golek Bagong ayo ndedonga marang ngersane Gusti sik kirim patekah para pundhen dalang sik ya, Tru. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang Saknus Mantur Alfa TK. Kados pundi? Nggih. Menapa? Kep kados pundi gending napa? Oh nggih siap. Heeh. Siap. Nggih, sendika dawuh. Ya, urung sida to. Oh, ya ora masalah. Lah nggih. Minimal mriki pun Allah Akbar ngono kek nembe. Lah nggih, siap. Monggo. Menapa kalau mau? Oh, nggih. Oh, nggih. Monggo. Milih sinten ingkang. Oh, nggih. Mbak Anggi. Awalane Pak Lura lho. Langge. Sinten? Sapa ki?
Napa ki jeng miring ki polok? Ponje. Ayo sapa? Nggih. Engkang baken ki jeng miring ngaten nggih. Nggih. Menawi ki jeng miring ki mawon terus pundi? Ponje siap. Ya, monggo sinten? Yo. Ayo mbok deku. Iya. Di Sumar lengen tosi nang kono. Wah iya.
Ayo lanjut golek Bagong Truk. Iya. Sepira Mas? Iki yo suwe ora mangkat ki yo lali. Ayo. Ya neng, ya neng, tak loko kadhe langit.